menengko tu ingelmi sumiring kami caksana ikang tuhudat tilabeten porong alim, porong ulomo, bapak-bapak kiai, ibu nyai ingkang rinten kelawan dalunipun lelandesan soho cecaketan kitab ing suci wahyuning ilahi minengko pepajaring kawula sasing ingkang tuhudat tilabeten ibu bapak asuming pambilo sungkowo ingkang boten kapiji asmo pusono miwa ingkang dan penjenengan setuju ingkang winantu ing pakurmatan nuwun sewu kepareng kawula marak sowan wonten ngerso penjenengan setuju ngadeg jumejer wonten ngerso penjenengan setuju kepareng minangkani menopo ingkang dados atur sopanunipun panjenengipun bapak Slamet Raharjo sinen kuyung dateng brayat keluarga nandang tukito langkung rumiyin monggo sareng-sareng kula dherekaken tansah ngunjukaken raos syukur dateng ayunan dalem Gusti ingkang maha kuwasa dene wonten ing wekdal menika kula panjenengan sedaya tasih kaparingan mapinten-pinten kanikmatan langkung nikmat sehat satemah saged asumi pambilo sungkawa mingkang caos pandungu awit sintanipun almarhumah Ibu Siti Ruqiyah kanthi mangke kawilujengan. Selawat sarta salam mugi tansah katetepna dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang tansah kita antu-antu megah barokah dalam salawatipun ngantos tumugi yaumul kiamah. Amin Allahumma amin. Ibu bapak sungin pambilo sungko ingkang tudat kinurmatan ingkang kospisan brayat keluarga nandang dupito senajan to sampun keporo kasep langkung-langkung sampun lungsi nambali ngatur akan sugeng rawuh awet rawuh penjenengan sami kairing kungin matur ingkang tanpa upami bino ibu bapak asungin pambilo sungkowo sampun kepareng miji wedal ngendeng akan salilo sakmentawis caos pakurmatan miwain caos pandung awit sedanipun almarhumah Ibu Siti Ruqiyah milo mekaten ing mbok bilih anggenipun nanggapi rawuh panjenengan sedaya minarakaken lenggah pirang sak prajurit kaliyan jenengan ibu bapak sunging pambilo sungkowo langkung-langkung anggenipun caos pikabaran namung kanthi karana tebrek jawil ketok tular menapa dene kanthi karana pawartos brayat keluarga dukito kapurbo ing kawontenan amit sewu tansah nyuwun lumuntring samudra pangapunten. Ibu bapak asungin pambilo sungkowo ingkang tundhat kinurmatan awit kapegating raos sing sih katresnan katilar garwa pinasih. Kala wingi sonten kirang langkung jam gangsal. Ndadosaken ribet dhateng sanak kadang kanggo kepalih mager sari. Ingkang sampun paring mapinten-pinten pambiyantu. Ingkang awujud bondo penggalian tenaga dalah sak samudayanipun satemah saged kagem rupi kunarpanipun almarhumah kanthi ingkang sakmurwat brayat keluarga dugi boten saged caos atur menapa-menapa namung tansah nuhun dhateng ayunan dalem Gusti ingkang maha kuwasa kairing kumin matur nuwun ingkang tanpa upami mugi bapak ibu asunging pambilo sungkowo tansah pinaringan lelintu sogan jalan ingkang sak langkung sak murwat saya sotalem Allah subhanahu wa ta'ala ibu bapak asunging pambilo sungkowo ingkang tudat kinurmatan pun almarhumah ibu Siti tinimbalan wonten ayunan dalem Gusti ingkang mukwaos kanthi kinajuan yuswa kirang langkung 56 tahun tinimbalan wonten ayunan dalem Gusti ingkang mukwaos kanthi lantaran gerah sakwentawis keluarga sampun boten kirang-kirang nairipun upaya upadi usodo murih dananipun almarhumah nanging Gusti ingkang mukwaos sampun ngeparengaken sanes dene kodrat saha pepestenipun almarhumah namung dumugi semanten kinaduan yuswa kirang langkung 56 tahun tentunipun anggenipun tanduk lawung pasrawungan dateng kula panjenengan sedaya pinanggi sedaya kalepatan emo ingkang kasengaja ingkang boten kasengaja
garwa putra wayah sedaya berayat namung tansah nyuwun hubungan katur dhateng ibu bapak mugiyo panjenengan sedaya kepareng nglumunturaken sing pangapunten mugi-mugi awet sih lumuntring pangapunten panjenengan sedaya saged minangka sedamaripun almarhumah panjenipun marak sowan dhateng ajunan dalem Gusti ingkang mau kuwaos langkung-langkung ing mbok bilih sadangunipun pasrawungan dhateng kula panjenengan sedaya wonten hak-hak adami ingkang sampun kaalap so sampun rumesep dhateng jasadipun almarhumah ugi tansah nyuwun barokah halalipun lan ugi ing mbok bilih wonten bab-bab pirembagan wonten janji-janji ingkang dereng saged karampungaken langkung-langkung babagan utang piutang sumangga ing sak mangke sabibaripun angkating layon saged pirembagan dhateng keluarga tentonipun brayat keluarga tanggel jawab ing samangke mindhak ribeti almarhumah anggenipun marasuan dhateng ajunan dalem Gusti ingkang mau kuwaos ewa semanten ibu bapak kepareng anggen kelasaken boten sanes saking brayat namung tansah ngaturaken kuning matur ingkang tanpa upami kundur wonten ajunan dalem Gusti ingkang mau kuwaos nilar garwa setunggal dini putra wonten kalih dini putu wonten tigo ibu bapak asuming pambilo sungkawa ingkang dudat kinurmatan kejawi menika tasih nyuwun bungan katur dhateng sanak kadang tonggo tepaling magresari wiwit mangke dalu ngantos dumugi malem pitung dintenipun tasih kasuwun rawuh wonten ing griya dugi to mriki ingkang saperlu maosaken tahlil pikir menapa dene klimahipun pangeran sedaya kala wau minangka panuwunan dhateng ajunan dalem Gusti ingkang mau kuwaos mugi-mugi roh arwah panjenenganipun ibu Siti Rukiyah akhiripun marak suwan dhateng ajunan dalem Gusti ingkang mau kuwaos punapunten sedaya dosa kalepatanipun pun tampi sedaya amal-amal saenipun pun papakaken papan ingkang langkung minulya tinimbang duri kala sugengipun pinaringan suwarganipun Allah Subhanahu wa taala kanthi sedo beto amal husnul khotimah husnul khotimah husnul khotimah matur nuwun dinio mangke dalu kaadanan jam 8 tepat Bapak Ibu asuming pambilo sungkawa ingkang dudat kinurmatan angkating layon ing sawangke nyuwun bungan katur dhateng panjenenganipun Bapak Rois ngantos dumugi bunganing panutup tebih saking raosing panundung katur dhateng ibu bapak asuming pambilo sungkawa ing samangke kepareng badhe ngersakaken kondur jengkar kondur panjenengan saking griya mriki ngantos dumugi dalemipun piyambak-piyambak tansah winantu ing kawilujengan ewa semanten ing samangke kepareng badhe nyampurnakaken anggenipun tak iya badhe nglumarepaken kunarepanipun almarhumah ing samangke badhe pun tetak wonten ing makam netal dene tepihipun kirang langkung setunggal kilo saking griya dukito mriki jengkar kondur panjenengan sedaya garwa putra wayah menapa dene brayat nandhang dukito namung tansah nyuwun gungan nyuwun tambahing berkah sopo paestu mugi enggal kapirat tegeripun nandhang sungkawa tumuntun pun paringono ketabahan tatak iman suhu islamipun tumuntun saged ngelajengaken pakaryan jejibahan kados dini adat lan sabenipun mekaten ingkang saged kula aturaken kagem angkating layon kita nyuwun gungan dhateng panjenenganipun Bapak Rois katur dhateng ibu bapak asunging pambilo sungkawa bebilih boten wonten cegah so pambungan sumangga kaaturan jumeneng ing samangke caos pakurmatan so pandonga ingkang kapungkasan lan gendhakalaya saged pun angkat kula pungkasi pinangi sedaya kalepatan nyuwun pangapunten billahi taufiq wal hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi roji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi roji'un. Kepada matur matam sakung perutaya sakung so putri dengan tasah terhormati gantinya antiaipun ibu Siti Rokiyah bagi kademu ke akan wonten yang makom kamila putus doyo umat Islam monggo sarang-sarang ketumur Allah ganti maos umbul kitab kapeng tiga kemawon kula dayaken monggo sarang-sarang kula aturi ngajari akan sukanya tanah piyambak.